Pentil kecokot. Pentilnya siapa toh, Mbah? Hah? Pentilku? Ya Allah. Spesial buat tadi yang sudah nyawer pentil kecakep ya. Ayo goyangin lho, Mbah. Neng arep panggung. Aku takon aja sere ati Mas. Takon kodi aku kan mangsuli. Apa ndika tresno aku iki. Wani sumpah wis arep tak rapi. Takon maneh kudu mbok wangsuli Mas. Arep takon opo? Wani rapi bayaranmu pirang Mas. Bayaranku mung selawe yuta. Ayo. Aku jawab bagaimana tindak. Seru mbok jangan sembrono. Pentil kecak ketapan artinya Mas. Penjaga telepon kecamatan kota. Rasido kawin yang ini kuwi ya Mas. Jadi Aku takon reng aja sere ati. tak jawab ide aku kan mangsuli. Apa gen Mas tresno aku iki. Wani sumpah wis arep tak rapi. Takon maneh ayo dijawabi. Tak jawab ide arep takon opo? Apa tenan kowe tresno aku Mas. Gaweanmu apa? Kecokot gawean wis cetok. Paham Santana. takon neh. Ya kok seto. Kowe nek bener-bener tresno aku ya kudu mbut gawe. Ya wis cetok no. Ya. Aku jawab bagaimana tindak. Gawean seru, mbok jangan sembrono. Terima kasih, Bos. Apa artinya? Penjaga telepon kecamatan kota. Yen mengkono sesuk ayo
bae. Iya iya, ada kintang-kintang, ada kintang-kintang. Le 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 loncat. Aku takon Mas, aja serek ati. Ayo deh, kita kono deh, aku kan mangsuli. Apa tenan kowe tresno aku Mas? Wani sumpah, wos arep tarap. Takon maneh aja lara ati. Tak jawab iki, arep takon apa? Wani ngrapi bayaranmu apa? Pandel kecakan, gawean setok. Asik santana. Asik. Iki lho. Bocah. Hai. HS Tak bonus lho, Bos. Terima kasih. Terima kasih bos. Lagu jawab bagaimana Dinda. Kawean saru bojangan sembrono. Padahal kata artinya. Penjaga telepon kecamatan kota. Yen mengkono sesuk ayo kawin Mas. Esok-esok mangkat ning bangunin. Bandel kecopot apa wis trimo. Aku trimo ora bakal gelo. Matur nuwun Yeay. bos. Terima kasih Bos.